Kameranya delokan dingin sama Oh, long. Kok ngarep ya? Kok ngarep? Ini mau jajal. Oh, ketabrak. Berak tadi karena bang. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sugeng enjang para rawuh. Nggih kados semangaten menika kadhawuhaken calon temanten kakung nggih menika Kang Mas Bagus Muslimin. Gampyak. Langkaipun temanten kakung sarombongan. Ingkang kados lir kadya Raden Mas Gatotkaca ingkang tumurun saking Dirgantara pengagematun ingkang endah minangkani gagahipun temanten kakung minangkani supat kados raja saking keraton Padepokan Padas Gempa. Temanten kakung sarombongan kanthi ijining Gusti ingkang Ngurba ing dumadi mugi tansah dipun paringi keselamatan wilujeng. Semanten ugi temanten putri ingkang Cinandra. Ayunipun lir kadya Mbok Roro Srikandi. Ibupun nanggal pisan. Ingkang esemipun pait madu. Ingkang dipun tenggo-tenggo hadiripun sak mekaten wau sampun kepanjang temanten kakung. Supunipun Kang Mas Raden Muslimin dipun basuh saking Mbak Ismiatun minangka menika ron dibudinipun temanten kakung saking temanten putri bilih sedaya napa ingkang dipun dawuhaken temanten kakung dipun sarujuki saking temanten putri. Inggih Kang Mas kula badhe bekti dumateng panjenengan. Kendine di mana? Demek iku. Para rawuh sedaya ingkang mekseni bilih semanten kekalipun sampun dipun jawaaken sampun dipun ijab kabul saking Pak Naib. Sawenika sampun dipun paringi toya suci ingkang badhe nglindungi temanten kalih. Dados kelambang media anggenipun badhe sedian tansah dipun paringi pikiran ingkang wening penggalih ingkang abad.
Allahumma sholli ala Muhammad. Selajengipun semangat dalih kula aturi nderekaken napa aturipun Ibu Korea. Liramu tak terke anggon warna di balik kejadian tak kawal tak dunani tak izin tapi ini kau tak berjawab tentang aturi semakin sekalipun tindak wonten balik gampang kentono Balik gampang kentono. wonten ing enggal punika penggaleran manahipun semangat kawin